Iki enok hati-hati. Soalnya apa? Duwe sampean. Punya umat. Nah, umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan dunya. Lah nek sing gampang-gampang haram iku kan ora duwe umat niku. Umate nang subscribe. Wong niku ustaz freelance. Betul lho Pak Anto. Mulane paling enak kan kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno sampeyan. Lungi tentara kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU. Enak. Mpun toh. Aman negara. Apa meneh wong NU donyone gak tau ditinggal. Dungge. Dungo, dungo niku akhirat, dungo niku teng Gusti Allah, tapi jenenge dungo niku ning donya, mulo sing donya ya ora ditinggal kanca-kancane dijak dungo. Amin amin tok ae Kang, amin. Amin. Amin, timbangane kowe mumet wong ora ngerti bahasa Arab, amin tok ae. Monggo Gus Muafiq sak cekapipun kinten-kinten 3 jam nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus jamaah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran syuriah dan fidiah, sedaya banem kang kalau hormati, bahasanipun Bapak Bupati, kang Ibu Bupati, kang dipun wakili kalian Bapak Sekda, Pak Ardo, dan sedaya jajaran Pemerintah Kabupaten Sleman, kang kalo hormati saking TNI Polri, dan BUDPRD, BUMD, lagi ini kita di PD Sleman, maksudnya tak kira BUMD,
Ketua MBC pun dilantik lah Imam. Alhamdulillah semoga-moga manuk gladek cucu ya abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladek cucu e biru bar dilantik terus turu. Nggih. Alen ono abot. Abot bab nopo? Beto menungso selamat nih itu. Tujuan utama nih pun didekakan lah dari ulama nih. Supaya menungso nih lewat teng dunia tekan akhirat nih selamat. Winti dari kemeng nih. Jadi menungso nih keng akhirat lewat dunia. Terus teng dunia tekan akhirat nalin nih selamat. Ini nih udah. Jadi tujuan utamanya ni, nampeng itu buat nengen liane. Mulane di mulane pun dipun sebab Nahdlatul Ulama. Nah, sinten ulama ni, al ulama warisatul ambia. Ulama ni pewarisnya Nabi. Lah kitrien kit zaman Nabi Adam tu, zaman Nabi Muhammad. Engkang nami Nabi ni, nampeng tu kasih nyelamat mau menungso saking akhirat laku neng dunia. Balik tekan akhirat. Ya memang itu. Mula sangnya itu ya. Sahadat. Pun sahadat sederhana. Sahadat, sholat. Ini sangnya. Penglimo sedina. Ini amin tambahi sunat ya. Apa? Boten ya sing pokok tak. Boten apa nombok. Poso. Pun poso ini. Zakat. Ya zakat. Haji. Ya nek kuat nek mboten mboten dipeksa. Lha no niku sangune. Lha mulo kiai niku kudu mawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken. Kali bapakne diundangno kiai dingapati dimito. Mito ni mangke nek lair disyahadatne malih namine aki hakikah. Nek rabi di syahadatne maneh. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nek salat ya mendino maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati sik iso maca syahadat. Dadi mlano salat. Nggih salat kecilik diulangi iso. Salat KTP ki diajari salat. Terus mangke nek wis gedhe diundang iso. Sholat diundang sedino ping limo ya wonten sing rada cepet ling ngundang ana sing rada mundur ngoten niku tok ana sing ngantes pujian robana ya robana mboten dugi-dugi sing ngundang wis kekeselen ya tombo ati kulimo sak wernane nggih ngene wis kepegelen ling ngundang ya diuruki anjang-anjang sing ngoten niku lagi tadi tu dia mula nak kiai ni dia tu kasih mengiku nunggu langgar, nunggu masjid, imami, esing imami nom nom yo, mocone rotok tua, esing imami tua yo mocone rotok pendek, ana sing Allah, akbar, ana sing ngon, ana sing ana sing ngon, lagi lagi terus bama baru ni ni imami lah, patu ilwe kata timbang sing diwaca. Ya mlane kiai iki nunggoni langgar nunggoni Mas masjid. Ya mlane NU niku ya urusane meng langgar karo Mas masjid. Kaya napa? Supaya manungsa niku selamat kenal salat. Terus zakat. Zakat iki sing ngaten niku diulangi mulo Nahdlatul Ulama duwe lazis ya lembaga amil zakat, infak dan so. Kau NU, monggo jenengan zakat mal, pos, mana singgur pun juru sini, poso, ya diulang poso, yai mesti gugah sahur, macam itu kasih ni, kan wong podo poso, digugah sahur, nganggur dok tek, macam ni, sahur orang sahur sak garpu, jadi kiai ini baru langgar ini, gue isinya penggugah, solat, gugah, poso.
Enggak terus begitu tangi kiai ini kondo jauh kakean melek. Soalnya wong Jawa niku nek poso mboten khusyuk. Soalnya medal ke ngomah niku weruh banyu, weruh jambu, weruh pelem. Nek wong Arab niku nek poso khusyuk, wong medal ke ngomah mboten weruh napa-napa. Wong weruh padang pa pasir. Lah teng mriki medal ngomah weruh jajan, weruh pelem, weruh sawu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusyuk turu wae. Enggak. Mula dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu naumusa imin aiba atau akhirnya wong mriki niku nek poso lebih baik turu bareng turu terus kiai ini sepi gugah-gugah rae neng timbangane rae neng digugah bentangi tuh kok nomor mercon ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme ben wong niku selamat. Gue akhirnya dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Nah ya mesti ngerti ini kok asli ini ngotong Pak Polisi. Jadi buatan nonton kok mercon itu hubungannya karo teroris itu buatan. Ya ben santri ini kita angi dardor. Cuman begitu dor ngono jari kiai ini mercon kok ora banter. Pewaran digedhekno lha iki banter tenan. Ngono ta. Lha iki iki wis ora tepiku. Poso gitu terus dijak tuku kolek, cek seneng, cak cilik-cilik, cak padusan. Wis halal bihalal. Eh wis iku tak penggaweane ya yo panjene. Lima niku kudu dilakoni kali umat. Terus ha haji, ya haji, tadi. Nek ra duwe duit, nabung. Mbok kiai niku duwe lapangan jembar. Ya tetep santri nek dijak lunga neng Mekah. Cuman biyen niku nek haji niku mboten teng Mekah, teng Gunung Merapi. Nggih, zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turgu. Lah ana wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi sebab napa? Kuatir nek biyen niku haji kok nang Mekah ngono wong Jawa mesti mumet dase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digowo nang Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu Ka'bah watu beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahalul potong titik nimbangane ribet. Tak derengi imane kuat ngono ta Bu. Nek ibadah mriki nganggo banyu jlumprit temanggung nek mriko banyu zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning, nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri teng Mekah naminipun Idul Kurban timbangane ku ribet ngulangi wong sing urung paham, ayo salat Jumat neng masjid Syekh Jumadil Kubra ping 40 aja pedot. Mula akhirnya terus wong niku lunga haji maknane salat Jumat ping 40 Jumat mboten pedot mboten kok lunga haji kuwi mboten ping ganjarane padha haji lho mboten iku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Ondi di putra Raden Rohmat Sunan Ampel di murid Datuk Ribandang pindah Gunung Bawakaraeng Sulawesi mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawakaraeng lu ilmiah. Dadi niku tane pegawai niki arep Kiai Labib Kiai Suhati internal Kiai Suhati sami mawon itu gase namen niku. Nggih. Apa kita? Ya oke. Iki ya perlu. Nggih. Oke, Jung. Lah iki gak ngompol aku. Ini. Perlu ya. Bon, dari gitu. Jadi melalui kiai ini kadang ini sampai bener no mau ngaji ini sampai hak kok
Lha soal niku. Salat ya maca Quran. Lunga haji dungane ya basa Arab. Niat napa mawon ngangge basa Arab mulu kecilik diulang ning TP. TP iki mulu sampeyan nek ndek anak cilik lebokno TP iki supaya napa? Sahadat ya basa Arab, salat ya basa Arab. Poso niate yo basa Arab, haji ku yo neng Arab. Dimulane ana terus wong ngarani NU anti Arab lucu. Lucu wong kiai sak mene iki yo kepengin lapi karo wong Arab. Dadi lan aja nek ngene kata. Dadi lan. Ben. Dadi sampeyan aja kaget. Dadi mau 1000 abad mau 2000 abad berikutnya NU itu gak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampai narap tekan profesor tekan nopo tetap Allahu Akbar. Imamnya tetap Allahu Akbar. Nah imamnya bong tempel ya sih. Alhamdulillah Rabbil alamin wis enak nek ngene iki. Wis iku wis pokoke mulah nombok sampe kapan mapon jenenge langgar jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU saking ya kiai. Mulane ya ngono ya. Ngurusi niku. Nah wong niku nek pengen selamat niku nang akhirat niku mboten peduli. Arab tentara ya pengen selamat. Arab polisi ya pengen selamat. Arab politisi ya pengen selamat. Arab sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja. Sebab kabeh manusia niku duwe hukum mati langsung datang Gusti Allah. Lha mlane NU iku ora bedakno. Sing kelas 1 NU sing wong partai ngono ya ora. Nek wis sembayang ya Mas ya sapa ae nek tekan ning mburi ya ning mbu. Mburi mboten enten kok sembayang terus kaya gotang ngono iki jatahi sekda ngono iki mboten. Ngono. Iki jatahi polisi mboten. Ngono kabeh niku ya kepengin rono. Dadi kene. Hadi sampeyan aja kaget. Nek kepengin tetep NU ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Jadi gini sini ninggal langgar, ninggal masjid itu setelah apa sampean? Jadi mulanya ya mulai bentuknya mawon salin pertama bentuk cagak apat ono lantai ini, suwe-suwe ono keramike, suwe-suwe ono AC ini, ono sing bentuknya kotak, ono sing bentuknya lincip, ono sing bentuknya pokoknya ini. Sebab nama itu adalah jalan selamat bangsul datang ngarsani pun al. Allah, tadi cokok dikira terus, wah NU kuno, isi sembahyang loh, isi sembahyang kok kuno malahan. Di sini kurang bakal ditinggal. Kulau ini teng Jepang ini kurang orang teng jeruk sepur ini, wah ya sembahyang, ya mengini tak Allah, berkata mantuk-mantuk ini tak. Jadi sing sebelah kulau ini dulu ini lapo, ngantuk, kok tangi meneng, ngantuk tangi meneng. Gimana? Yang kewajibannya. Masih tengah rapat nih, wah ya sembahyang, kulo teng sawah macul ngoten niku nih, wah ya sembahyang, mungkin wah ya Ramadan nih, ya poso, masih mencret-mencret ya poso, kalau dong niku udah mau jalan yang selamat nih, meng niku, nih wingi kepengen mokel gitu, bener nopo-nopo di sauri, sisuk sak durungnya po, sauri ngoten nih, tak, sama nara poso model. Sing penting ramangan ora ngombe ora demok bojo ya ora apa-apa. Ku ya poso. Ana sing sampe atine dijogo ya poso. Ya pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa. Sing penting ora mbok ombe, lamun ora kuat kemu ya ora apa-apa. Ya sing penting mboten mlebu sak ndel sak wingkinge kintil-kintil niki lho. Lepahin dia ya. Batasnya lambe ini kena mangap kan ini gini-gini niku. Nah sampean kemu es bak es apa es blewa ibetin apa-apa sementing aja mau busak mburi ini. Nah mulanya tiang poso ini ku sikatan oh. Oleh sementing orang mau busak mburi ini gini-gini niku.
sampean nek kepengin ngerokok ya ora apa-apa. Sepenting ora mlebu bablas anggur ini iki niku nek iso ya dipasang lawang dikerek ini mah dilakoni sampean wis ora sadar gak mikir ketompo apa ora urusan sing nampa urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lah ngene wae sembayang ya teko dilakoni sembayang. Allahu akbar. Ora nek imame Allahu akbar ya sampean lakoni. Persoalan Allahu akbar nek gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya apa? Ya oleh nang ngono aja kok terus ora ketrimo jare sapa sing nampa ra kowe kok. Mboten sa ribet. Wong Islam niku ora sa ribet. Ngono wae. Allah akbar. Dadi bonus sing riyo-riyo Jumat. Nek sampean pengen riyo Jumat ya melu wae ngono sing nanggung wae kok. Sing nanggung wong Muhammad. Iya, dene nek mlebu neraka ya bareng-bareng. Kurang sedina kae. Mboten mungkin kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Lah, nek sing NU ya ora dawa, dadi wis mangkel monggo ku wis buku aku dulu piye ngene. Wis pokoke dilakoni dadi ibadah dilakoni. Saman sholat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing ngene ta. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutuk. Ya langsung tayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Lah, ora usah dadak ngenteni muadeg kowe ra dijaji to. Mulanya satu ketika NU itu dendamel pengajian bab sholat ini model gedenya teniki. Soalnya mesti ini kaya ke atas yang buatan patek tertib sembahyangnya masuk ini ke atas mana sih ngompolan NU harus punya tugas program itu. Oh Joko menyongsong satu abad itu sih dipikir ke tentang astronot itu enggak sih ngonek itu bisa sembahyang ini bener. Lho, nek ndang ndang Pak Imam. Ojo kok sing dipikirke begitu menyongsong satu abad kita itu ben pidatone Gusti Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gusti Yahya mawon. Sampeyan ngurusi iki sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batal to. Lho penting yo ngene. Ndi buke? Lho rungok lan iki. Dadi niku babone Islam niku niku. Soale Kanjeng Nabi niku diganggu kale mulai bab mahwal Islam ya mana. Mahwal iman, mahwal Islam. Begitu takoni mahwal iman antum minabilah. Iman nang Gusti Allah. Lho iki wis kabeh iman tapi kadang butuh dijelasno. Sesu ana pengajian rukun iman duke. Cek lho. Gitu. Antum minabilah iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampeyan wis apal kabeh malaikat? Deneng lho iki piye? Ditanggung jawab ke pengurus NU. Iki ngurus kan ora apal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan mirip, Pak. Gitu. Waktu itu bilang kitab-kitabnya Gusti Allah ulama Quran kok mau Taurat, ono Zabur, ono Injil. Warasulihi lan utusane Gusti Allah. Niku selangkong bu, pun apal kabe? Dereng lagi piye? Itu kasih ano? Ojo dur, ojo kau menyongsong abad kedua itu langsung. Mari kita bangun rumah sakit. Oh, sing bangun rumah sakit Ben Muhammadiyah mawon. Apa sampean melu-melu Ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit, sampean nek mencret dilayani wong Muhammad. Iya. Lah teniku nek wong Muhammadiyah kena sihir, golek kiai NU disuwuk. Ana ngene dewe-dewe lapo dak. Ben bepot ben imbang wong Islam niku. Wong Muhammad ya pas gawe rumah sakit enake kok ngono no PKU arek turu tok ono asine. Lho kapan awake dhewe diladeni wong Muhammad ya? Ayo. Nek pas loro lho. Niku ngoten niku napa kita ribut.
Lah. Bangun ini rukun iman. Rusul ini. Selama ini sopo. Gapal nohum adamun idrisu nohun uduma. Soleh wa Ibrahim kulun mutaba'i. Itu apa? Lutun wa Ismailu is haku kaza. Yaqub Yusuf wa Ayyub kaza. Sing tua-tua ini penting. Ojo-ojo sing nom-nom diajari Maher Zain. Tok. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, ya Habibi. Nah itu ulang, sing tua-tua rana sing ulang. Sing selawatan sing nom-nom koreng jengking gak bocah kaget di rongin. Nih sing ulang tua-tua, nah itu ulangin. Nge. Ulang rong, selawai ku sopoy. Lutun wa Ismail wa Ishaq kaza Yaqub Yusuf wa Ayyub kaza Syuaib Harun wa Musa wal Yasa Dzul Kifli Daud Sulaiman Taba Ilyas Yunus Zakaria Yahya Isa wa Toha Khadimun Dawa yang lapal itu masih mbah iku hari ku kudu ana sinau lha ku pokok nggih wal yaumil akhir lan dina kiamat. Yamat, nanti kan gani wong-wong niki. Soalnya saat niki ni wong-wong senengannya medeni kia. Kiamat, titi-titi, awas kiamat sudah datang lah. Ibu-ibu itu wedi kadang juga. Awas kiamat, Dajjal sudah lahir. Lahir yang diorong. Wali kebendino, awas tanggal 15 Ramadan, hari Jumat, akan ada asteroid nabrak bumi. Karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat, wedi kabeh wong NU. Akhire kebune didol, omahe didol, pasrahno panitia hari kiamat. Lah tekan setu dereng sido. Sementara wong NU kenapa jarang bakas kiamat? Halo wong kiamat bareng-bareng kok mbok bakas. Kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibakas. Itu penting. Lah wabil qadri khairihi wa syarihi min Allah Ta'ala pesten apik pesten elek niku nggih kenging Gusti Allah lha niku landasan liyane saged nyusul lemah wal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul lha syahadat wa tuqimu sholatan jumenengaken sholat diajari ana sholat tahajud ana sholat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo, sholat fardune urung paham. Alhamdulillah, ngirobil ini kaya repot. Ini kaya tersi pencet, alhamdulillah ngirobil ini kaya tersi roh. Wong Sleman, pamit sholat tenggen kula, ini tak taruh, alhamdulillah ngirobil. Iyaka na'budu, wa iyaka na'budu. Iya penting lah ni, alat zakat, poso, batas si tanggal campiro, nulis yang batas kadang tu penting. Lalu bising sing pokok, diatas nahdlatul ulama. Khitoh pertama adalah meneruskan perjuangan nabi nerusakan. Tigo. Nggih, la baru ngoten niku nek niku pun katam, pun ben diurus karo pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas. Sebab napa? Ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab uang niku kudu selamat tekan akhirat. Ning slamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab slamete menungso tekan akhirat niku lewat donya. Syahadat pun cedhak wakafa billahi syahida cukup syahadat. Tapi begitu salat. Wong salat niku dilakoni wong donya akhire donya niku salat niku kancane kathah. Wong donya niku kedadiane saking kun. Ida arata syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lukun niku saking kana. Kana niku wa akhwatuha kancane ya. Akeh mulo akhiri bakas agama sak kanca. Kancane sholat. Nge ketoknya sholat niku ya akhirat. Tapi begitu dilakoni sholat niku raiso lalindo
donya. Lho salat niku saderenge niku napa wu? Wudu. Saderenge wudu sing lanang kudu sunat. Lah sunat niku ngangge gunting. Gunting niku gawenan pabrik ning donya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Dadi sapa sing mikiri pabrik gunting iki lho. Ora ono. Saiki laser. Laser niku donya ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu terusan bareng ngoten niku salate wudu. Wudu niku sakniki urusane kalih banyu. Banyu niku sakniki diurus kalih pipa, kalih kran, kalih sanyo. Lah sampeyan niku diurus piye carane? Wudu niku tekan kran, tekan pipa, tekan sanyo untuk sementara diurus Mas Pion. Ibu donyone. Jadi aku ngomong nih, lana ngomong nih melo bawa pikir apa sama kes bentirus Mas Pion, awan sih sing penting bu, wudu sing penting iso tu, dunia nih gue, sholat neng masjid nih gue jorak kok jual lapangan gini kok ya dibangun nih gue, tempu watu, tempu besi, tempu pasir, nih gue kudu no semen nih, lah semen ini gue urusannya pabrik sa. Semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat perang. Ilmu ini tidak donya. Jadi saya harus mikir sopo. Apa sampean pasrah noliane? Ya monggo. Sementing awal dia ini harus gaya masjid itu. Tetap itu dulu saya mikir. Lalu saya jenengin ilmu yang fardu kifayah. Ini. Begitu wis dadi masjid. Wis mikir jam. Masih gawe jam. Lha soalnya kita mau kuta waktu yang ditentukan. Lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam. Nek sampean waktu istiwa dadak ingak-ingok delok ngene menek wis bulane delok, jam ingok udhuru. Ning nek wong mendung. Bingung ati lho. Ini kundunya jam ini ku perlengkapan so tolah sholat ini ku nutup aurat lah tutup aurat ini ku kain ini ku urusannya pabrik kain sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa wong Jogja mikir kain yuk samitek, seritek ini kundunya terus saya kata ini udah kalau terus ngedon ini dunia ini sholat ini gak wadah terus zakat ini yang dunia mau ada timbangan ada takeran beras ada selepe ada rabu rabu ini urusannya pabrik pupuk ini di pupuk yang ketahui sampean yuk kakek Indonesia kan kakek menungso kakek kewan begitu itu mampu ganti pupuk organik, anorganik. Lha iki pabrik. Mangane menungso niku lewat donya. Mangane slamete menungso niku ya ora iso ninggal donya. Mula sampean nek pengen ngurusi menungso sing kudu slamet, ya donyane diurus. Ora usah dadak oh iki kedonyan lho menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Dene iki donya. Ana sing ra iso ngising iki diurus nganggo dul kolak, ya sugih. Lha ngene menungso. Lha iki lho gudale untu niku lho diurus nganggo pempes oden karo sikat ning pabrik sugih. Dene iki donya, dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok. Sugih pinten perusahaan yang besar-besar ono naik, ono Adidas, ono napa? Ning ngurus delamaane menungso. Ora sing ngurus entute tok. Ning biyen kan diurus kali simbukan.
Ini betul. Ini aku menghasilkan industri obat kembung, obat mah. Ini mengharap ngurus entut. Jadi donya menungso ini sebab lewat donya. Mula menungso ini perbendaharaannya ya reng do. Donya betul ini hisap. Dari mana sih ngurus? Nampak kopokannya menungso ini. Lu menghasilkan pabrik katen bat. Kita icil-icil itu apa itu industri besar. Kita mana sih ngurusi idepe menungso ini lho. Idep nampak sih ngebiok-ngebiok dawa ini. Ini template no. Lu niklum bisa. Wong Prancis ini bisa ngurusi raine menungso sandonya. Ini bisa suki wedak Prancis. Wedak Sleman beras diceplok belum tengka. Lindunya kalau ono sing ngombe tegar niku namek ono sing namek ngurusi sedotan tok iya suki. Dadi dhek emeng gawe pabrik sedotan. Ono ngombe banyu disedot ini dunya. Lah niki lek kiai ngaji keringeten ono sing ngurusi iki lho. Tisu lho. Niki terus barengan dibuak belum wis. Nek biyen kan sapu tangan nggih. Pabrik sapu tangan. Lah niku. Ben polisi ning ketok polisi mau ono sing ngurusi mesin bordire. Mereke Butterfly. Jadi ning ono sing dadi Pak Harto iki dadi sekjen iki ngurusi lakone menungso niku. Dalane rusak digekno. Aspal iki mung kanggo menungso jare sapa ora kanggo menungso. Emang aspal kanggo yuyu ora butuh aspal. Buat dunia ini akhirnya ini enggak gue menungso ngabe makanya menungso ini gue raiso ninggal dunia tadi ojo kono menungso ngeleng dunia ke dunia gue ngeleng dunia gue kepeneng di ini sak mulia-mulia nih wong raiso sodako sebab kiri isek mulia wong iso sodako sebab jadu berdi cerita ndablek mulia nyawa setang tadi cerita aku masih umo cerita lu apa umo loman timbangannya ikhlas medit lagi mula-mula nak kalah pada itu dianggarkan enggak pun mula anggar nih pulau nuni jurah popo nuni timbangannya sampai ada nganggar noyong rat dua lagi kan dunia. Ono teh niku sampai menghasilkan industri teh niku yen donya. Yo ngurus menung. Menung semangka agama niku yo ora iso ninggal donya. Dadi ono wong terus munggah gunung ninggal donya, yo ora iso. Wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampe nek kepengin paling ikhlas niku yo iso. Ini jadi orang muda lemah apa? Ini paling ikhlas mukhlisina laudin. Jadi mulai nojo ribet. Sampai mriki nih lagi. Numpak Mio, numpak Avanza. Ini donya apa? Singgawe. Yo mesti kadang yang orang singgah sembayang, orang singgah sembayang. Urus donya. Sampai pengen gurih mangane, we diurus karo wong Rembang. Tiga iki uyah. Sampeyan ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Uyahan nguyuhan. Mulane uyah kan le uyuh lu. Niki donya niki nyaten. Uyahan nguyuhan. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata sak ngoten niku wah aku ora iso. Aku ora ngurus donya. Aku harus ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya dul. Aku tak ngurus masjid, lho masjid iki sing gawe ya donya. Anggaran pemerintah. Pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APB. APBN di antara APBN niku ana cukai rokok. Mulane sampeyan aja melu-melu ngaramno rokok. Soale cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokoke sampean haramno, APBN-e melu haram. Gue bangun masjid, masjid-e haram. Mulane wong sing haramno
rokok dosa lewat masjid apa dosa nganggo masjid pemerintah lu hati-hati sampean eh dunyo aku pengen syar'i aku mau urusan bank itu riba ndak apa-apa tapi bank itu urusan dunyo sampean iso ngaramno bank tapi ra iso ninggal duit padahal duit iki produksi bank duduk produksi ini KUD ayo lu hati-hati ngomong agama niku soalnya agama itu tidak berdiri sendiri dia terkait banyak wong maca Quran kita paling resik tapi utang bank sik percetakan Quran niku sadurunge dituku negara utang bank dulu wong polisi niku lu seragame kredit utang bank itu mah apa meneh banser ini kan donya makanya nanti tau orang NO nek bab donya gerasah gerusu boten mau sama no jogumun kok poro kiai orang ini haram usulnya kok orang ini sing liane kan gawampang haram usulnya hampir gampang ini ini kiai-kiai NO hati-hati soalnya apa? Duwe sampean punya umat. Nah umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan dunia. Nah ini gampang-gampang haram itu kan dua umat nih ku. Umatnya namanya subscribe. Yang ini ku Ustadz Freeland. Itu lho Pak Arjo. Mulanya paling enak nih kancanan karo wong NO. Polisi kancanan wong NO. Enak orang tahu di kafir-kafir no sampean. Lungi tentara kancanan wong NO enak ra tau di kafir-kafirno. Sekda kancanan wong NO enak mpun to aman negara. Apa meneh wong NO donyone gak tau ditinggal. Dungge. Dungo. Dungo niku akhirat, dungo niku teng Gusti. Allah tapi jenenge dungo niku ning donya. Mula sing donya ya ra ditinggal. Ditinggal konco-koncone dijak amin amin to ae Kang amin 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 timbangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab meng amin to ae ngono wis kepeklem amin ngono kiai mu lak paham walhamdulillahi rabbil alamin lungge kan bareng sing donga tambahkan ra dijak teng alun ha alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki dijak teng desa mriki namine istighosa. Lah nek pun istighosa, wong dodol plembungan ya payu dodol. Aman bakul-bakul seneng karo wong NU. Wong anggar pengajian bakulane, Pak. Nah, yen sing liyane ndonga meneng tak bareng umat-umatnya. Donyone sepi. Ya ngoten iki donya ndak bisa ditinggal. Makane kiai itu ndak kerasa krusu. Apa meneh nek wis bakas haji? Haji itu perintah yang tidak ada perintah sekeras perintah haji. Walillahi ala nazi. Haji itu minggu Gusti Allah orang nggak liyane. Tapi begitu arep budal, sampean mesti urusannya karo pesawat. Singe pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lan Yahudi ini mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi. Gimana kiai itu tenang, mana? Enggak betul. Lalu kalau mulai zaman lo coba buaran kiai, kiai udah revolusioner. Nah, visi ke depan itu, visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu, nih iso niku agama dan perlengkapannya. Iso diurusi dhewe karo wong NU. Ngoten lho. Tapi nek gak iso, yo tetep ayo bareng, Pak. Karena iso urusan dhewe nek gak iso yo sing rukun. Dene wong sing gawe sanyo Mas Pion, yo rukuno karo wong Cina. Ngono to. Ora njaluk angel-angel. Nek iso gawe yo dhewe. Dene gak iso rukuno karo sing iso gawe. Lah.
pengajian niat niki nggih iso dirungokno wong akeh soale iya ana sone nek sampeyan iso gawe senggawe ya dhewe dene nek ra iso gawe rukuno karo wong Jepang sing iso gawe sono ngono tok kok angel to urip mungano kan Gusti Allah sing rukun aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa bersuku-suku li ta'arofu untuk saling pengerti sing rukun pengertian ngono tok ora iso lho sampean ngaji ngene iki nek iso gawe lampu dhewe nek isih teplok timbangane ra padhang rukuno karo sing gawe lampu bile sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison bareng ngoten niku didamel kali pabrik mereke Philips rukun nyambut gawe ning kono nek ten iso ya gawe dene ra iso rukun rukun mulane menungso niku beda lanang karo wedok nek iso gawe anak gawe yo dhewe dene nek gak iso dhewe rukun ngono dewe. Ini boten. Lah ngono nek pecah-pecahan ngaku ini. Padahal gawe anak dhewe urai. Eh sing rukun nedo. Kiai gawe pengajian. Nek iso masang tenda dhewe, masang tratak dhewe nek iso. Nek ra iso ya rukuno karo tukang tenda karo tukang son senajan sembayangi bolong po. Jadi capaian dunia itu nek iso ya urusono. Namanya hulu sampai hilir. Dene gak iso rukuno. Ngene to. Sampe nek iso gawe wedak sing paling apik, parfum paling apik gawe ya. Nek gak iso rukuno karo pabrik parfum. Lu cuma ngono makane hidup ini selalu harus menjaga kerukunan. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Jangan tercerai berai. Ngono kadang angel. Mengono kadang kita ini sakniki ora iso gawe iki lho. Niku mau rukun. Duit ra iso gawe, bang ra iso gawe. Ini tidak syar'i. Gawe yo dhewe. Begitu gawe dhewe bangkrut. Karena gawe BMT Baitul Mal wa Tamwil, ada Baitul Tamwil tidak ada Baitul Mal. Akhirnya begitu sing utang ra iso bayar diuber koyo bank plecit. You understand? Yes. Ngono lho iso bahasa Inggris yo gawe dhewe ra iso yo. Yes ngono to ae. Hindu. Mulana enak betul ulama itu ayo jaga kerukunan hidup bersama sing rukun sepodo-podo sampean solawatan rukuno karo bakul slayer rukuno karo gagang bakul gagang pan pancing sing digong ini rukunan ziarah ayo sing rukun sampean lungo ziarah raiso gawe bis dewi rukuno karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol taspe, ayo tukoni taspe. Taspe. Engko ning jero makam ya sing rukun, ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah rung rampung wis sallallahu alaihi urung rampung sebelah teko meneh. Ila kadrotin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijalah rukun. Urung rampung ana sing teko mlidi dikira copet dadake ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis. Nek wis ngoten niku napa? Tulang punggung kerukunan umat tetep Nahdlatul Ulama. Ini tahu ngafirin wong. Mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman donyamu. Nang bakul-bakul iso dodolan. Ya. Lah kok nek wis ziarah pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Wong Jogja ziarah Surabaya, seneng karo tanah Surabaya wong ono Bang Ampel. Seneng karo Demak ono makame Mbah Kali. Makanya kalau ngebom Demak, ya rarani wong ono makame Sunan Kali
Joko, maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Orang bakal ono. Mulanya seluruh teroris itu mesti rasanya siaro ku. Ku perlu. Namun kadang polisi kalau TNI rapatnya paham. Rapatnya paham dulu. Waktu mau ngerti ngaji kadang diawasi ini. Teroris orang yura mungkin. Nengok teroris. Nah. Tapi saat ini pun mulai paham TNI Polri. Ngerti bisa. Maka kalau ini diundang langsung teko wis ngerti. Wah. Aman. Ya itu. Wong NU nek pidato mesti enak dirungokno. Wong kiai iki dibagi loro. Kaya kula ngene kiai ora sekti mulo rasa dibatasi. Wong iso dikandani Gus wis bengi leren ora apa. Tapi kiai sing paling sekti niku lak sing pun khotbah Jumat niku ora ono wong wani. Kiai ngerti dhewe begitu wis ora ono sing iso batasi, batasi awake dhewe kanthi napa nyekel tongkat kali maca tek. Nah, kok nek maca tek kan itakullah. Itakullah. Lali teki sepul kipas angin bubar teki. Nyekel tongkat ngene iki men takullah, eh tak ate ngene-ngene tongkate gledak. Mangane kiai-kiai nek khotbah mesti santun ra bakal ala-ala wong cekelan tongkat karo maca tek. Takullah. Takullah begitu teki mboten enten tongkate ora eneng saudara Jokowi. Yo ngono lho men. Aman nek karo enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia. Ya, dah. Ini pondasinya NU kit biyen ya sing ngoten niku mulane sampeyan aja kaget. NU ing desa, nek biyen NU sing iso ngurusi wong desa. Sing iso ngurusi wong desa nek ora NU sapa? Sing liyane kon ngurus desa, ya kafir, musyrik, kafir, musyrik. Ana wong desa pengen sedekah laut, ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak ada tuntunane musyrik, lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko dagingnya awake panganan ya ndase tak cemplungne laut. Mboten musyrik. Oh, ora wong makani iwak kok musyrik.